Selamat datang Mas Nopra beserta Ibu. Sugeng Dalu Mas Nopra. Ya. Ya.
Selamat datang Bapak Saiman, sesepuh berjaket dari Sukarame. Sugeng dalu Bapak Saiman. Baiklah, kita kedatangan tamu agung kita dari berjaket Kota Madia. Pergi Pak, pergi. Sudah dalu Pak, ayo. Lan orang lagi wong Oke. yen sliramu teko bolong-bolong sengene golong bane yen dadi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno Ayo. abang-abang lambe sengenge nular bane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele yo suara pateng kemrui Ayo. ojo sandul ratani bebarengan apa donan berbagi srengenge nyunar corona parani manuk oce ono widwe Merino